Dum. Kak. Iya iki cedhek barang kok iso. Agak lilir. Memasuki acara terakhir adalah pagelaran wayang kulit dengan lakon Gatot Kaca Wisuda. Selanjutnya acara kami serahkan kepada Ki Dalang Putut Aji Aguseno MSN. Kami selaku pembawa acara pamit undur diri. Bila ada kesalahan yang kami sengaja, bila ada kesalahan yang kami sengaja maupun tidak kami sengaja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok
ning mobat mabit katra angin urup geni panasmu sumelet ngogro brongot ati ingkang perih menungso sumebar hambabar mring jagat traya kaya kelangan jati dirining bangsa paten pinaten jegal-jegalan Gusti tansah amayungana mring lakuning para titah ingkang hambeg tuwajuh manembah ingsun Prabu Kala Pracana ing negara Giling Wesi katresnanku marang Bathari Supraba ora kena sinuyutan Ibu beliau itu rumah wajud Sanyap Sendra Goro Tupo Mangsa Sakti Pang sempal kau
kapal selo-selo kaplesan sato lumayuma ngungsi ajanta Kang Joko Bumi Atawa Oh Dewa Manik Raja Dewaku amal-amalku dewi warangka nata ing negara Giling Wesi Sekipu Tantra wonten dawuh katimbalan sinuwun amiji dumateng pisuwananipun ingkang abdi kula pun patih Sekipu apa ndadekake kadhating ati wadoh sonawe cerak sangsaya panjenengan raketake kuning nggih sinuwun wanter tinimbalan paduka ingkang sinuwun parang hamiji dumateng ingkang abdi kula pun patih Sekipu Tantra monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela sinuwun ya Sekipu kalungguhan iki rasaku wajur rasaku ketawur yawit saka aku iki gandrung keyungyun kelawan mantasaning widodari kahyangan sing jenenge Bathari Supraba Sekipu piyuh rasane wong gandrung wuyung kok nganti kaya ngene teh malah nalika samono panjenengan ingsun wis duweni pambukti daya kang sarta karti sampeka munggah ana ing kahyangan Suralaya nglamari marang Bathari Suprabawati nanging nyatane katresnane Pracona ditampik dening para dewa lajeng kersa ngandika ingkang sinuwun kadosa pundi ndadekake pingket rasaning atiku kumacelu kepengin tak pondhong ngemot Supraba mapan ana ing negara Giling Wesi sumanding marang lenggah ingsun mapan ana ing kene longan saka kuwi yen to dijaluk sarana waris para dewa orang mulungake Bathari Suprabawati kalungguhan iki dirudha paripeksa kowe minangka dadi sapu kawating praja negara Giling Wesi aja wedi kangelan mungkal ning kahyangan Suralaya jaluken sepisan jiki Suprabawati supaya mapan ning Giling Wesi parandene para dewa guguk ngutha waton bondan gajah larkang tanpa ratu kahyangan Suralaya kawinen sungsang bawana balik sendika mangestuaken dawuh sinuwun terwaca dawuh pandika ingkang sinuwun Prabu Kala Pracona kepareng bidal benjang napa aja kaya bocah cilik kaya bocah gedhe wae kalungguhan iki wek lampit brungkak kimpul gajah gelar singa tanpa barong singa tanpa barong atus pundi singa barong mungkal ning kahyangan sendika sinuwun sing langit klak-klak katon oh
Pumyong kang pratangga busekan kang salmo kumpul sajuru-juru satata tanjarung teni Rama Parna yang tuaca kang bendring ungkung pisan nindya mantri kami nongko cucu ing Prawadyabala wonten dawuh lho kaget kowe tak timbali ana ing kene biasa piye sampeyan niku pun biasa nimbali kula nganti kula niki nyuwun sewu nggih nganti kula niki ngetutke sampeyan pirang-pirang puluh taun niku apal kalian lagian sampeyan nek dadak ngeten iki mesti wonten bab-bab sing ndadekake kuwatiring ati kula ya lho. Ya wis ta iya. Pokoke Kang Sinuwun kuwi wis nimbali awake dhewe ngene mesti gampang kok. Iya. Ning sik aku tak lungguh golek nggon gesek kok kene banjir. Iya. Aja nganti teles ya, Kang. Iya. Wonten dawuh kowe nate gandrung apa ora, Gur? Nun, kowe nate gandrung apa ora? Kulino nek kula niki. Napa mleh kula riyen pas jaman isih nom-noman kula niku wis ngentek-ngentekke napa-napa saderenge rabi kalih bojo kula niki. Sinten sing boten ngundangaken kebagusane togok riyen? Nek sakniki pun boten dene arep dicontoh kali adik-adik kula niku nggih sumangga resiko tanggung penumpang ngoten. Mergo nek wong sing jeneng tresna niku nek tresnane salah niku mengke iso ndadekake blai kanggone sing tresna, nek tresnane bener niku mengke iso dadi kamulyan lan kamukten niku wong tresna. Makane wong sakurunge rabi nika mesti digawa tenggene wong tiyang pinter umpamane wetone niku mengke digathukne iso tiba bener niku mengke nggih bener umpamane digathukne niku mengke ora bener nggih nyatanipun mboten bener tenan pintere wong Jawa niku wonten mriki menika ngilmunipun ngilmu titen pramila saking menika ngati-ngati menawi dolanan tresna niku nggih wonten mriki menika menawi prinsip kula menika sik enom dintek-entekne nakale ora apa-apa sing penting engko nek rabi dibaleni meneh ngene ta dibaleni meneh denggelmu mlocot engko nek rabi duwe anak yo mari kok mari niku mesti ngono kuwi bakale ana momen-momen tertentu bakale nduduhake kumate rak ngono. Ora aku tobat tenan kuwi bojoku melu tak bodasmu. Ora kok saiki HP-mu ora tau diceki bojomu kok saiki. Ora wae sangkine kowe ngerti kok bojoku kuwi. Aja blawanan pripun sampeyan gandrung kali sinten? Ora ana sing tak tresnani amung kejaba mantasaning widodari. Sing jenenge Bathari Supraba. Nun, Bathari Supraba. Ora sampe kok ora.
Ora sasampak rasa dar-dar iki mengko kek piye butuhe ngono wae mergo iki wis wengi ya lho. Wis siap. Pake jam 1 rampung ya Kang. Ora. Jam 1 kuwi kesenengan niyagane jam 1 rampung. Bayarane genep jam 1 rampung. Piye kowe duwe ular-ular apa? Mboten badhe ngaturi. Ning sampeyan nika kedah enget sing naminipun judo tali mangsa. Sampun wonten perangane piyambak bilih raseksa menika kedah rabi kalian raseksi. Bathara menika kedah rabi kalian Batari. Nek panjak yoga nek kuwi bebas. Sing dipilih sapa? Sampeyan kedah ngugemi niku. Napa melih sampeyan pun dipun tampik to kalian para dewa? Ya. Aku ditampik kalian para dewa. Lajeng aku kongkonan marang patih Sekipu Tantra supaya munggah oleh kayangan ngorak-arik kayangan. Lah niki. Klentune sampeyan nggih mriki niki. Ditampik karo wong wedok kok nesu niku cara pundi? Niki malah boten ngatonaken jiwa prawira paduka. Nek ditampik kalih wong wedok niku carane pripun wong wedok niku genti nampa katresnan paduka. Wonten ora apa kuwi ora ditampa karo katresnane malah ora arek kayangan niki mengke bakale blai. Napa melih kados paduka nyuwun sewu. Kula kok mboten dumuk paduka menika adoh kalian Gusti kang karya jagat. Paduka menika nyatanipun tebih kalian Gusti kang karya jagat menawi to bondo donya kula mboten maiben. Jagat menika paduka gelung menika saged nanging menawi to babagan katresnan. Kamangka ingkang paduka tresnani menika boten wonten sanes amung kejawi Batari Suprabawati kang mapanipun wonten kayangan niki angel lho. Niki angel. Dewa niku sampun ngerti napa sing dadi tindak tanduke menungsa, ngoten. Napa melih sing jenenge Gudha nyuwun sewu. Sing jenenge Gudha menika boten mawas asor luhuring derajat lan semat ning kabeh menika dipun coba dipun godha. Sing sugih ya dicoba, sing mlarat ya dicoba. Sing sugih ora kuat cobane, gelem korupsi, gelem nyelingkuhke dhuwit negara. Wong mlarat ora kuat. Pikir ki dewa ki saya pendak dina pendak wengi pendak dina ganti sasi uteke saya suwi saya stres. Nalika sawana Sinun Prabu Kala Pracana bakal gulung kayangan bae kelakon lah kok iki jabang bayi durung ilang pupuk lempuyange. Isih empuk bun-bunane lah kok malah dipakake aku. Bocah bagus. Alungguhan iki kowe aja alok swargamu mapan ana ing sajroning telakku kene.
bayi capopo. Ah! Oh! Ah! Oh! What? Why? Why? Ah! What? Jadi bayi mau batang. Bang! Lap-lap katon ler gendang ngalus perisan mawet kandung latalah toblas biyuh iki jane bayi po batang bocah cilik durung ilang pupuk lempu yang isih empuk bun-bunane parandene tak cokot genti joget tak banting malah rayak ngusang puyang malah iso jogetan seser iki besok gedhe sithik mesti wani ngedoli sawahe pake bocah iki lah dewa aku ora sudi nandingi kribane bocah bayi kaya ngene para kake tungso ora ana liya sisa babat lawan kribane patih sekipu dewa para dewa-dewa kabeh dewa lanang-lanang dewa-dewa sing rada banter dewa-dewa para widodari misalnya para widodari jadi widodari kok kena to kalungguan iki mara gake cawiske kawah candra dimuka ditater jabangan tuwa yo Amrita sumunan Jabang tetuko besok bakale bisa diwasa ngrurah angkara murka ojo catut to Bil Rati lebone sing gedhi-gedhi randang gedhi bocah iki.
Kawruhanana kalamunta dina iki kowe wis iso dadi Jaka sing gagah pideksa. Kowe kuwi sapa? Kowe takon karo ulun. Iya. Ulun iki para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing mapan ana ning kahyangan. Wis aja takon terus niku rampunge ora pedang bareng iki kok. Intine kalungguhan iki kowe disraya karo para dewa janjane ngono kowe kuwi isih jabang bayi abang branang nang ya awit saka panguwasane para dewa kowe didadar ning kawah candra dimuka dadi jejaka bagus sing kaya kowe kuwi mula kang saka kuwi kalungguhan iki mara gake tindakna wajibing para satriya ora ana liya mung kejaba klurah Satruwangkara murka sing jenenge Prabu Kalapracana sing dina iki nyeraya marang ya kuwi Patih Kipu Tantra kowe bisa mateni Patih Kipu lan uga Prabu Kalapracana gedhe ganjaranmu. Dalan akeh wong mati keneng apa mati den kaniyaya suto coco prateng kikir sukmanya ilang
raganyo wis ngalinteng oh latala iki ana jejaka bagus sing ngontapake kridaku wis sapa Gus takon kawan aku jagone para dewa kayangan Suwalaya jenengku Jabang Tetuko aku menjadi sih Jabang bayi kalungguan iki wis ndungkap diwasa didadar dening para dewa saguh nginger tanceping gulung piye kowe saiki jujur tak takoni apa kakeyan utangmu ning bank bocah kaya dapurmu wani nantang marang patih Sekipu Tantra alungguan iki mara gagret buktek aku apa kowe sing jengkelan sirahe Ungalo dadamu yo gegermu yo dian cokot kowe cari what bos what dia vai bagus tenanan putuku bagus tenan putuku deng bagus tenan kowe ger bagus tenan tangane aja malah kering ngono kuwi nggih wah iso mateni buta tangane malah kering kowe udane pucet ngono kowe wis iso mateni Patih Sekipu Tantra sing dayane kasektene ngungkuli titah-titah liyane iki mampu kapake Jabang Tetuko terus pundi ki mau mati mbok kapakne iki mau sing Sekipu Tantra kula cokot satriya ora kena nyokot lho kena nyokot ning nek pas ora ngerti wong ngono sakler grubun nyokot ora kena nek ngemut entuk ngono
Lajeng kados pundi iki ngene. Gandeng kowe wis bisa munah Satru Angkara ya kuwi patihe Sesiki Putantra. Iki mau aku wis antuk dawuhe Sang Hyang Pramesti Guru. Iki mau ulun wis entuk dawuhe Sang Hyang Pramesti Guru supaya kowe dadi Nalendra utawa ratu ana ing kayangan Suralaya abebisik Prabu Guru Putra. Patan kowe iso mateni ya kuwi Prabu Kala Pracona sing bakal gendhak Sikara marang Bathari Suprabawati. Bagus sapa sing dadi jenengmu? Panjenengan ingsun Cabang Tetukung. Cabang Tetukung wis sing iso mateni marang kridane patihku Sri Putantra. Alungguhan iki kowe mulang sarak panuh-pani kelawan Prabu Kala Pracona. Pati bani ganjur pecah asmu. Gawak niki pasangin arek lunyu ning tangan Nabil opo gaweane udut terus hoi ting kowe hoi Kalau sabetanku tidak begitu bagus, kamu jangan kecewa ya istriku. Tepuk tangan para kadang. Saking mbahno kulit. Aduh, aku bakal ketiban sampul.
Gatotkaca kinon Makan Sangarga Suta kapira tresna Parsana sidam sekaring bawana langgeng jabang tetuko wonten dawuh katimbalan pukulun dina iki ora ana liya mung kajaba panjenengan kita ingkang sembadamunah satru angkara murka ya kuwi Prabu Kala Pracuna gedhe ganjaran tumrap jeneng kita kalungguhan iki sira kula ulun paringi tetenger Raden Gatotkaca ya Prabu Guru Putra kalungguhan iki ora mung saged garing patit miwasa umuring jagung kita kula wenang mapan ana ing kayangan Suralaya jumeneng ana ing kayangan Suralaya ajejuluka Prabu Guru Putra